Kenalken nami kula Faris Nurul Pratama, kula saking 12 IPS 3 nomor absen sedasa bani nembang pangkur. Gawe ujian praktek. Lingkar mingkuring angkara akorana karenan marti siwi sinawung resmining kidung sinuba sinukarta mrekertarta pakatining ilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji. Matur suwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.